Yo. Ya wingi Selasa nang endi? Wingi Selasa. Iya, Pak. Kulan kono akeh lho wingi. Wis awane goleki. Piye? Kowe selasa tak rurui kowe iki dol aku ngalorno. Pas aku bali to? Heeh, ono gak areng ngembang. Aku tuh ke droga lu. Walah. Kon tuku es aku. Hoi. Sing gawang macul ae to. Udane kok ngono kok. Sekolah.
Nah, ya mana lagi? Aku lagi jegaru ping loro kae wis medho metu wae jukuki.